rukun Islam enten kang sal, sholat setina sebengi enten kang sal, gila bangge. Pancasila silane enten kang sal, sing papat wong Islam alusunah wal jamaah nabiyah juga luput perkara papat. Tiang Jawa kok ngedekne omah mesti dihitung papat, guru, ratu, sempoyong, rogo. Ini apa orang? Wong desa kok arek tuku sapi nggih kurban kok diopani diitung papat, tok, punuk, kuru, gering. Oh kok ngepasi kuru, sapi iki diopani setengah mati, gak iso lemu kan. Digolekne bojo si meteng malah bojone bare poto. Iki napa nggih? Kok mbahe mati diitung papat, gunung, jungkur, segara, asat. Cira tok paham nggih? Kok anake lahir diitung papat, kul kudo manoro emo. Kok ngepasi kul anak yo kemar kemar kaya keong ngoten kok. Tapi kok ngepasi menoro yo berdikasan kaya ketek ngoten kok. Kok nek nang santri ku kaya berdikasan Gus, mung ndek menoro persis ketek ngoten. Tiang kok arek mantu ditong papat, tong banyu pikulan tampar. Kok ngepasi pikulan jleput silanang khusus wedok. Iku nek ra wong ngene ora iso. Kalau nek panitia pengajian wonten pondok Hidayatul Muqtadi niki wong Jawa kudune kula ngaji niki ombenane pang kok bing loro berarti gak patek Jawa. Wong Jawa kan ngoten gede to. Nek kono wong Jawa gak luput perkara pang, lha iki ombenan bing loro berarti gak patek. Wis disengake muga panitia dadi wong sing Jawa. Ikulah menciptakan diri supaya anak kita imane kuat. Akhirnya nenggen kula basa sirabi garwane kok meteng umur 38 nenggen kula nggih diundang Mbah Kiai dijak mikir, jak donga disodakoi jenenge neloni. Mriki nggih enten. Mengke sekedhap malih diundane kiai diwacane surat-surat khusus dijak mikir bareng disodakoi jenenge rujakan. Mriki nggih enten. Mengke bajing lahir nih dirahone kiai malih jak ngumpul dikir bareng sedekah jenenge procot. Mengke lahir jebrot diadani kuping tengen dikomati kuping kiwa diundangne para kiai jak dikir jak donga disedekahi jenenge bro. Mriki nggih usum. Tapi santri-santri sakniki ustaz-ustaz niki kepinteren. Omah telon-telon bedengah, tingkepan bedengah, procotan bedengah. Brokohan bit ngeh akhirnya bujo meteng gak dikapak-kapak nih anak lahir gak dikapak-kapak nih karung bayi langsung dikudang dileh ngudang leru pisan anggir.